Ana sawijining priya asal Solo jenenge Joko. Sing dijuluki wong-wong dadi Joko Megatron. Julukan kuwi muncul amarga Joko dianggep ora pinter lan kerep kesrimpet nalika sinau ing jurusan sing disipuk, yaiku mekatronika. Senajan mengkono, cerita uripe Joko dadi piwulung yen saben wong duwe proses lan kabeh bisa langsung pinter. Joko yaiku bocah asal Solo sing milih sekolah jurusan mekatronika. Nanging saka awal mlebu dheweke kerep bingung karo pelajaran kabel, mesin, lan program. Kancane akeh sing wis paham, dene Joko isih kerep salah lan ora ngerti maksude guru. Amarga kerep salah lan alon nangkep pelajaran, Joko banjur dijuluki Megatron, dening kancane kuwi minangka guyonan. Nanging asring gawe Joko krasa isin lan minder. Dheweke wedi yen nyoba malah gawe kesalahan maneh. Nanging ing jero atine Joko sejatine kepingin bisa lan ngerti kaya liyane. Sawijining dina ana mesin praktik sing rusak lan ana sing belum nyoba dadani amarga wedi salah. Joko banjur nyoba maju senajan isin ragu-ragu. Kanthi alon-alon dheweke ngelingi pelajaran sing tau diulangake guru lan nyoba mriksa kabel lan sasar. Senajan durung sempurna, usaha Joko gawe mesin bisa urip maneh. Saka kejadian kuwi Joko sadar yen senajan dheweke yen dianggep bodoh, nanging yen belum sinau lan nyoba mesti ana hasil dari wektu kuwi. Joko ora isin maneh karo julukane lan malah pengin buktike yen Joko Megatron bisa dadi wong sing miguro. Terima kasih.